ngerti nek jenengan saking wingking namine sinten kok Wingkang Wingking. Endang kulino dimangsa. Sing mangsa sinten? Ingkang kersa. Ngaduh. Kula menika pesinden jagane wong sing mendem-mendem. Nek ra mendem ya mentolo kok ya. Nek wis mendem sing ngegong barang alah alah. Lewek ngono wae. Langsung tak lewek. Kok lewek kok ngantek surup ora rampung lho wong kae. Pancen iki nyediani wong mendem yo. Mengke nek wis cukup wong mendem njur dhek niku ya dipendem dhewe ngoten. Mergo nggo ganepe widodari sakethi kurang siji nggih niki. Aku iki ketelah betari sermier iki aku iki. Apa enek widodari Ning ora Dek, Dek, Dalem, sampean kok tak Jeng, sawang. jeng. Jeng. Jengendang kulino dimangsa ya iki wanita Rainaga. Ya iki kira. Nggih, pancen kula kados gayer menika nggih. Ora ning sawangan rada apik lho kedelokan. Rada ngados sithik. Rada ngados sithik lho. Delok ta. Ya ta. Apa mergo pedake apa pancen jane iki rupane apik ngono lho. Lah semringah ta apik. Pancen anu pawaan Sri Nah, aku pedak apa to kowe, Dek? Anu pon. Loh, nek pon ki nek ning Iso mengkilap ati. marai putih ngono to. Iku ora pon, Mas. Apa? Kliwon ngono. Ya wage, ya legi. Mbok sing pasaran ngendi? Iwak pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampean ki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ya ora tau. Lah kok kok ngerti? kok iso Nek enak bedake? iwak pitik. Kok iso bedake kadal karo pitik? Wo, wis. Heh? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Ah iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Ya ora. Gombal digoreng Doyan. gragas. Asli gragas Mas Truk. Sik to. Piye kuwi Iwak iki? pitik entah doyan, Mas. Ora. Gombal digoreng Doyan. layang nggonku ki sak lemari entek. Gombal digoreng malah ngemos. Ora mung gombal kesetmu bareng mau. Iwak pitik Iwak pitik entah doyan, Mas. ora. Gombal digoreng. Doyan. Lah iya. Malah gragas pol. Nek iwak kadal jengke kena iki jamu, barang kuwi gombal lho. Ya mangan gombal ki wareke menawet ora ajur-ajur kok. Patang dina wis ora mangan. Kok ya goblok digombal digoreng doyan. Mas. Tak macane sik. Apa? Tak macane. Tak wacane. Nyah. Angel omongin nek karo wong pekok ngene jen diomong. Kowe emang lho kowe iki ra layang to, Mas? Iya. Lah ya tak macane. Tak wacane. Nyah. Ora maca ya ora apa-apa aku. Wis sing rusak ki lambemu lho kok nyeneni aku ki lho. Iki ra layang. Iya. Tak macane. Tak wacane. Nyah. Oh, ki layang. Tak macane. Tak wacane. Wondan rasita mancik kendi. Mancik. Engko ae. Mancik engko, Mas. Anu engko sawanen kowe ndek. Ambumu kok oli iki jene. Aku mau bareng ndandani diseli Pak Joko kok. Aku ki nyambi ya, Mas. Ya nyinden ya ndandani motor. Awan yo ning ndi ki rak yo nganggo gelang cilik kaya ibu-ibu kok iso jam Iki jame gendakku, Mas. Nek kanggo nesu. jam lan wae gendane jene. iki mau nek kagungane Pak Jagi Bayi. Sapa? Pak Jagi Bayi. Jagi bayi piye? Desa sing jaga keamanan desa ki jenenge Jagi Bayi. Jogobaya. Kuwi nek ora krama, ora basa, nek basa ki Pak Jagi Bayi ngono. Nek biasa ya Pak Jogobaya, nek dibasake Pak Jagi Bayi.